tabah napura trek wetek duit nak kalau Agnes dal orang nak tabah ne biasa. Ya serena lah tur. Nyong etan ya. Nyong ya. Karena wetan apa lor ya. Naya sebumbungmu. Walau kau penak pebung gua sing jadi bau reksang ini ditakun ini ngetan apa ngundun sebombongmu Azamani langgarnya ngora bombong ya Azamani konyol nah asal ini sebelumnya ini nyong bingung lor gitu walah ke malah sing bau reksang mama lu bingung lu bingungan dong lagi kena melebune melebune tuka kayak jarku ngalor bang etan soalnya mawi kem nengkene ki bolongannya ciut sih jadi nyong udah melebu angel mau apa ya rana gak tau. Takon Mas Marianto jera bingung Agnes. Mas Marianto? Kurang mesra temen oleh takon jeje. Cuma dan halus ya. Oh, dan halus ya. Nyong dinege agar isa halus kayak nyong wis pilek banget padahal. Heeh. Mas apa Marianto. Ya ora Mas. Aja nambuh kenang. Cara-carane ki kater dadi anake tante mas. Agnes dadi biyunge. Yo dadi ngreke ki Mas. Akeh ter krungokna. Keprimet. Kok dadi anake nyong dadi biyunge. Lah ngene nyong dadi anakmu ngene sing nyong. Kok kudu manut karo nyong arep. Ya manut ae ngene nyong arep mentutuk ngendi mien. Lah sing mentutuk ngarep. Aja kaya kowe reng. Saiki kowe reng ngesep. Yo lagune. Apa miki mendem batonan kader dadi anake ya. Agnes dadi biyunge beneran malah linusu warga nususune telu bang Pak Dalang kula jan pun serak saestu anu Nes Agnes keprimeruk jerek wae susune telu ya kaya kok ngerti lah ter ya ora nah nusu sing siji ku sing gelem warek terus bedah wetenge iya bocah kok lah mampu isi kile putih kaya sapi ki bocah non ndek udah ciri cina sih dawa siji iya yang kabe sikir ya serjene dawa siji daripada kok nang apa wong karo biyunge ngomongnya sing bener sing sopan bebe sopan udah ngomong diri jene biyunge ya orang masalah tapi dasarnya anu Pak Danang dalem kader ki anu kuping selen kuping selen woy langenyak banget lu mari nyong orang andel lang kader kuping selen orang andel asik genap terbukti kena ini ya kiwe mbok iya kiwe wedus wedus ya wedus ya kerungu wedus kok ya tangan sapi sapi lu kena siji kuping wedus siji kuping sapi ha? Oh iya anggernya oh, iya. Ora lah ya ora lah ya pada bae wong pada bae pada bae wedusnya ya semaur wedus jejer diterang jukune Agnes pada bae selen sapi nyong ya kerungu sapi jane lu jejer kowe jaran jaran hi dhuwur ya persis kok dhuwur ya kaya jaran sandal hi nyolong buri ora ngiling-ngiling buri mbok mundur kowe nyepak malah nyusin cilaka miki jaran ya iya jaran jaran maning jaran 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 waruan dan ya orang selain ya orang ya gue baik lah gue ya gawe wisuna wisuna menusuk perasaan hamba lebih sana ya justru dengan beliau sekonyong-konyong oke karena dipati ngawangga gue mending yang sih kita takon maning takon apa? Takon apa? Binatang apa sing paling ngeyel paling ngeyel? Ya, naler ya ter naler ya orang kan orang ngeyel kok budenya ngeng kaya apa? Gue laler dan anak kecik melayu melayu tur tapi wis eh kok wis kapok ah kapok binatang apa sih ngejel ya ora bisa tetep ora bisa ngejel males kapa kowe binatang sing paling ngejel kue ketek sebabe iya ketek apakah ngejel ya ora kae wong dong tak perintah dia manut mbok ngejel iya ketek iya panjang nyong ora susah dipandang nah ketek mau nanyong jatuh kayak ketek nyong kan ngomong binatang apa sing paling ngeyel kue ketek lu ya ora kok mbok ngeyel lah orang andel kowe
Oh iya ya. Apa lah kejel maning bok lah. Ketek. Jadi nggak ketek. Yo, bok kejel maning. Semua nak ketek orang andel. Oh iya ya. Itu mana malah nyusin ngejel. Orang ketek kek. Siki gue kena. Yolah bola. Karo adine ora apa-apa ngene. Nanggap dhewek iki. Acara iki kaya wong agi ajem-ajem. Kuwi maring di mana ya, Pak? Pundi, Mas? Iki kok ndak ndak ya. Ya, biyungku nyong anake ning men biyungku ayu-ayu kok anake kaya kiye lho. Anu mana karo mau kentir apa ya, Der? Ora anu keresi nang pasar, Pak. Iya. Mbak untuk palsunya ucil apa? Orang-orang palsu-palsuan kianu garis si nangar dan yang tengil-tengil di kanembang. Nangar tengil-tengil. Barang tapi kena ngobah bayi ya. Angel kok ngomong anak apa tali? Aku apa ya? Karo siapa? Engane milih sing kaya biyunge enak ning ora manak. Kowe ngak boke do. Lah iya, pecak karo wong tuwa. Dadi anakku dinas iki nyong bebas, mbok aku apa mbok raimu, ngemeke sirahmu, jurukna kok bebas. Wong nak biyung ya menak. Surga di telapak kaki ibu, ciumlah. Surga di telapak kaki ibu. Manut, jadi anak yang soleh ter. Kau kepentur haka. Moh, is manut. Jadi anak yang. Kau kepentur abang singil sebanyak telepong. Lo kondisun. Oke, si nang rumah berapa tak sum nang masuk nang banyak telepong. Singapa. Deng a nonya wane. Sing penting anaknya wane. Nyong kemien lagi mengenai melaku mien sikit nunggang montor. Anu mari ngerti kok. Begitu sih malu ibu nemen sering nang daerah pesinggangan. Oh, besok iya benar iya iya. Kemutan baline di dut nang asu bepri. Lah wong persis sembok. Lah kenane tunggane ngarep asune nyong jimprak. Kan kerti ini sing ngoyok kok kena suwadon. Kena wong bangun-bangun. Boline. Sandul mangana. Ayo Mas. Ayo Mas. Simbok simbok watang kowe watang kowe ngeli ana ketan sapa tuku simbok simbok aku wis gedhe aku wis gedhe ana prawan
simbo penting karena aku dipun minangkani gari maning mapundhut tanema asiana sambel kemangi sing kon jumeneng Mbak Dewi karo Mbak Wigi karo Nak Tantri tari ya telung ngadeg bareng lagune sambel kemangi pundhutane
keluarga pengantin putri. Nggih menika sohibul hajat sak keluarga dipun kituaken kali keluarga agung saking Pekuncen kali Sutresna Budaya. Lagune sambel kemangi dados, Mas. Si babon mrene padha kumpul sawetara, "Mak, inyong wis bali, Mak." "Iya, aku melu seneng melu bunga. Sing jenengane goro-goro ki ana papat Semar Bagong Petruk lawan Nala Garing, sing kabeh mau duweni teges kaya dene Semar mundur saka basa Arab sing lahwale Samir, sing duweni teges tancut taliwondo." "Lah terus iki, Mak, sing ngongo kaping pindho sing jenengane Petruk mundut saka bahasa Arab sing onine Fatruk sing tegese tinggalo sira." "Lah angka kaping telu sing darani Bawor utawa Bagong mundut saka bahasa Arab sing lafale Bahok." "Lah terus sing angka papat Nala Garing mundut saka bahasa Arab sing lafale Nala Khairon." "Yen digathukake antarané Semar Petruk Bawor lawan Nala Garing kuwi kaya dene tancut taliwondo tinggal sira, barang kang lancut ing kono bakal pikantuk swarga utawa kebagusan." "Lah wendine apa ana kawan kenang apa sih madaneng mung papat tok ora lima?" "Kuwi gambarake gambarane kaya dene nafsune manungsa patang perkara, amarah, alwa, masyube, lamut, mainah kanthi awarna abang, putih, kuning lawan ireng." Gambarane kaya gue ya, Mak. "Jumbangke lawan kiblate manungsa ana patang perkara, kidul, wetan, kulon, lor.
kowe dadi jumunan suasana ya mak yo ana cakya madangi bumi garing petruk bawon mangambar gondwarum ayo sewane ngarsane bendoro kanthi ditoto atimu bisa noto ati ben uripe mukti noto rasa ben ora ciloko noto ilat ben aja nganti kewalat noto polah ben aja nganti salah nyukuri peparinge sing dadi peparinge Gusti kang murbeng dumadi kanthi laku pepeling nolo garing petruk bawor ya manyontek melu bae mangintil mak dan sumunu amadangi jaroning pasarean ngenani wedono Ramo, Ramo, Ong, Kalingan Mangarang, Sumuk Mangarep Tuko. Ana wae
makyuni bewengi. Ono dewa langlang jagar Permadi Gus Paduka Pramta wonten ing padukuan Karang Kadempel wonten ing Klambi Sireng wonten ing Bumi Karang Gumenggeng mapane wonten ing pesisir kidul Cinaket Samudra Kidul mapan wonten pelantarane Kraton Kidul. Ampun dipun dika samekaken kali swasana wonten ing Kasatriyan Madukara, ampun dipun samekaken pasugata utawi leladen dadaharan mapan wonten negari Ngamarta niki wonten ing padesanan. Ndara kula risang Harjuna, manusa saderengipun lair niku nglampahi alam lamakut. Sing darani alam lamakut alam jabang bayi nang sejrone go garbaning ibu jaman ning kandungane biyung umur patang sasi nang kono tekaner roh utawa sukma disuguh dijemput karo ayat-ayat suci nang kono dilandasi sukmane utawa roe karo ucapan sing istimewa sing bagus apik lan nang kono menungso ditulis takdiring urip kapan tibane ponang jabang bayi mentu soko go garbaning ibu yaiku sing darani alam keramaian. Nang kono ditulis kapan tibane ponak jabang bayi umur piro tibane Sri Sang Bayi lule nandang mirang. Nang kono ditulis kapan umur piro bocah jabang bayi kiye pikantu kanugrahan pungkasane ngatur kapan tibaning wektu telaseng urip ponang jabang bayi sing darani mati. Lho sak mongko sing darani mati kuwi antarane perpisahan sukma lawan raga. Sukma ora bakal mati mung beda alam karena yitmane ngerti lawan polahe menungsa urip nang alam dunya ning awak dhewek ora ngerti lawan sukma iku mau. Upamana sing ngerti ya wong sing ahli maripat, ahli ibadah, sing istiqomah, ahli tapa brata, sing kena darane wong sing landheping pamikir, Den. Kantoro kumerang sang kilat katit magenturan ngagrak juarane makantar kantar prahoro guru wewalian Ndara kula risang Arjuna
menungso ndrebe pengangkakasan badan kelawan boten gumantung elastik taning kodrat angen-angen bisa temah tumata dumadi menika kedah karena madhep mantep nyawiji tekan tekun teken kantine lambanan percaya lawan purbane kang kuwasa nang kono menungso bakal pikantuk kanugrahan keberkahan gedhe sahingga kasunyatan kasembadan angen-angen dados wonten nyatanipun panjenengan niku rak satratama sing ahli tapa brata menawi paduka kedang ana nggenipun nandhang sungkawadat mangke sami mawon paduka ngruntuhaken jiwa satriya panjenengan dene Kakak Semar Budunuyu Petro lawan bawur kuwi tau tuswane ngarsane Kanjeng Koko Prabu Durwati pikantuk karya apa ora pikantuk gawe apa ora tro karawor aku ngarep-ngarep balimu tek arep-arep nisbate kaya wong lunga pasar tek arep-arep belanjane tek arep-arep jajane ora beda kosowan marang Gurun Durwati wonten ing negara Dwara kosowan ing alsane sinuwun Prabu Kresna uli gawe apa ora uli gawe apa ora sing arep mandun nyong apa kwathok nyong bae Kang mandul sing kena tok aja ngisi-ngisi nak karo wong tua tok ya Kang kepareng mantur kula ngadi dalem Petro kali Kang Bawur sowan wonten negari Ndrawati pangestunipun sedaya wilujeng lampah kula ngantos wangsul wonten Karang Kadempel bumi klambi sireng mriki syukur lho sak mongko syukur kuwi ana telung perangan siji sing dene syukur bil kalbi angka kaping pindho syukur bil arkam angka kaping telu syukur bil lisan contohnya apa menungso ning alam donya lor gedhe cilik tuwa lanang wadon diparingi kanugrahan nang sing gawe urip ngucapake syukur ulanti ucapan lesan yaiku sing dene syukur bilisan lah sing darane syukur bil kalbi menungso nang alam donya pikantuk kanugrahan ngucapake syukur lumantar hati kang suci lah nggak ngamping tiga syukur bil arkam yuk ngucap pakai syukur di kantin ini karena pola jiwa rogo contohnya syukur bopo kades paring dawuh kon dadani papan pangibadan masyarakatnya gotong royong kanti ikhlas angka kaping telune kaya dene bopo kades paring dawuh anake kerja bakti gotong royong dandani irigasi dalan banyu kanggo kemakmuran pertanian angka kaping papate kaya dene syukur dawuhe bapa kades kon gawe dalan utawa ndandani gili nyatane bareng golong gili kene rembug antarane masyarakat karo bapa kades njur cetha terwujud alhamdulillah ganggang sing mlebu nang lurung-lurung wis digawe aspal lan alus dihotmik pisan pokoknya mengenai udah keblandrang-blandrang ya orang wong anu aspale anyar anak tengere manding tengere siapa gerdu ya ketemu kulo suan monta merikon danane pinanggi kalingkang eyang nggih bapa paduka penemban durna saking suka ponco ketemu karo bocah kae nggih lantem mereka kriwikan dan tugojogan jalanan roko penjenengan piyambak Gusti kula Prabu Baladewa duka yayasinipi kriwikan dadha grojogan peperangan dumados lah kae nglamar kanggo sapa Petruk Koko Prabu Baladewa nglamar kanggo sapa Petruk menika kangge atrayi ipenipun ingkang jeneng Raden Burisrawa bocah kepengin bojo kesirian sapa jane ya bocah kae dening kepengin bojo kesirian sapa kesirian sapa
dilalan iku Dewi Roro Ireng nyuwun bebono sapa kroyok odong batok bebananipun kata sanget nggih menika jejereng manteng kedah onteng balik kencana saka Mas angka kaping kali gamlan lokan nonton mungel tanpa tinapu kedah kairing widodari kawandoso ingkang mijlisaken taman kawidodarin petuke pengantin kakulawan pengantin putri kedah onteng kairing ratu selangkung negari numpak gajah sinambi manggul godo angka kaping nemipun kepengin deleng kebon danu jangkep kalih pangonipun disang dadu ngawuk wonten menika kedah wonten tontonan nggih menika kethek ingkang saged joget nang blebar kawat Raden Harjuna ngangge dayane ngaji kinjeng Mas Blas mapak drigantara munggah kayaan Yonit yang sing penate labu-labet kali dewa kepenak segodang-godang iki dadi keberkahan bebasane sekedeping mripat dudu janaka sampun beto kreta mani kudu sembrani jarane pirang-pirang melusut loro terus ketambahan mali widodarine klambine biru-biru main-main karena widodari sing gede kami soleh main widodari sing gede kami soleh main terus kayaknya widodari sing untune gede-gede ning dadi kaseya juk anak anak widodari sing uli nomor nyatane gelange anyar komplit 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 karena widadari sing aja gandeng-gandeng ya anak kae. Nang irung. Widadari ngendi kae widadari irung wis ora mangsan. Kakang Semam mlebu ning sejroning kreta mani kudu sembrani gareng Petruk Bawor yo padha ngandhang. Yo tututi jalan sing mlusut. Thank you.
agar pandamu car tinolir kekonan suram sorote tanpa padang padang pun naming gegono widan kebarat Nalindra Sokraton Madu Gondo Jajaluk Prabu Kumbang Ali-Ali Windonono Taunono yen aku ora bisa dedhop lawan titisaning Widawanti Woro Sembodro Ireng kanggo gawe apa aku urip ning alam donya kasaksinan kodam sing bersa bumi suci urip bumi ne. Roro ireng Brotojoyo jagat kosong orang ono wadah seorang ono watune orang ono kisini yen aku ora bisa sampe jagong lawan kowe wong ayu mesemo mrene wong ayu kowe ta boyo nek negaraku ning madu gondo kowe ta dadake garwa ratu mukti wibawa uripmu yen bebareng lawan aku upamane ana menungsa sing bakal wani ngrebut ngrasani ayune lawan Roro Ireng kudu bisa ngelangkai mayide Prabu Kumbang Ali-Ali wong ayu tak bedah negara Ndorongati kenang kene kowe mobor-mobor mencoro neng ontor sok koyo tigalan neng bagas koro nangi dudu tugalan neng sengenge opo kai kok mangambar godwarum cakyani mantra saso delan nang nangi ngelai jagat opo kai sing darani lintang pindah papan lulu tak telorong lawan nek senjataku ora kong septi boneng manco podo sembah gurumu nyupir ke primen dan ora kaya biasane temen uli nyupir ujarku ya bojone anjar kok supir ana ora kepenak temen uli nyupir wis ora kaya mau nek angger mona bujang rokok gletakan siki wis mulai pi kenceng pinter ora kena digembingi babar blas oh anu wis diwanti-wanti nang biyung embok mesti kan lagi kegayuan maning gandengan si gandengan mangkat yang ngendip-ngendip kenang Banyumas gula di kos-kosan bocah SMKI nyong-nyong begumun nong wis pengantinannya kok si gula di baik dapat ganteng-ganteng ngalah nyong mentu apa ramak mentu ya kok gisit ngentong na udut eman-eman anu kepripun darane uli nyupri bang gabruk apa rime ramaen ning gane melasi temen mak anu apa nggih mau
jaran sing dadane amba malah kowah-kowah kowe mak. Ana senjata sing mlebu maring dadane jaran mak. Dipun wangsulaken mawon wonten tetembungan menungso ning alam donya ki ngundul lakuning urip nandur becik apik tukule apik nundur nandur ala tukule yala ora ketemu awak ketemu anak sikit tandurane kaya dene tewek ora usah dedek nunggu windu-winduan sing adili sing gawe urip tamakaken mawon wangsulaken kali sing kagungan. Niko jenengane wong tanggap kahanan. Cobi dibentuweni sareng-sareng ramane ditonton. Nek kira-kira mbebayani diari-ari Ndoro Janaka cara wong junjung angkate krasa abot aja dimbat. Rentangane menungsa mulih keberkahan iki pirang-pirang dalane. Fitnahe ya pirang-pirang. Krungu rep Rongora, ujane hidup warna-warna. Ngus gena-gena, ngucap nasihat, kuasi ngarep-ngarep nita baik. Tonton bareng, jejel tonton bareng. Ganteng kayang ganteng wong lakune alas sing arep ngadili sing gawe urip setia bisa jaring angin kalah kenang dayaning bayi sing lakune bener. Aduh Raden, paduka menika sinten? Satrio Madukara kekasih Raden Harjuna. Aduh kula nalendra Madukara Raden jejuluk Prabu Kumbang ali-ali. Paduka badhe gayuh titisaning widowati. Ora dedhe ngaling-aling. Aduh Raden, kula tak nunut mukti dhateng paduka nyucup katresnan. Kula tak manjing jiwa raga paduka kangge mbumboni tresna paduka kalih Wara Sembadra. Paduka wenang gelar kekasih Raden Kumbang ali-ali. Rodo dedali kula paraken dhateng paduka dados wasiat ampuh Raden. Raden dipun lanjut sowan wonten negari Dorowati. Remember
Amelain langsung mabang ya wangaruna kati netrane nganggo rupuh sabdane ngekukilo karangane goro sangkatan kini denganiku liru sesang bini bini panco pebetokeng ayam panawono ong wileng awi geno mastu nomo sidem sekatu bawono langgeng ladalah mapaning lengkeng jamur tiba kebodanu kowe keboning para kadang dewa wis pirang-pirang dina pirang-pirang hari lho kok malah ora gelem mangan rendeng sukerti ijo-ijo bekatul buket kok ora gelem mangan kowe garingake ngeragane kebodhanu yen nganti kedangon kowe kaya ngono aku mesti nampa dukaning para dewa wit aku pangoning kebo kayangan ya sang dadung amuki aku tam samar pamuring sukemo senak mayo winak yo winak sepi sinimpen talangeng kalbu sinimpen talangeng kalbu pambukan ning warana tanyen layap ping aluyut bener pesanting sumpana gawe peteng karo pamoning kemboyo gelap-gelap katon lir kencang yang aris aris yang mawe kandrung sabarang katulu aris yang sabarang katulu kirmoyak mayik saking etias balibur loh ora pangling weki panguning diwut pangone kebuning dewa kaki dadung awung ya kowe sapa anak pendhawa aku nyuwun ngambil kebon danu kebuning yangku Bathara Guru
kowe aja sembrono iki dudu kebori. Ah ora diparingake tak rudo panjenengan iso gebat tiba keneng alas dadi pangane kewan ngalas rungsuk rajang kekuatanku. Raden, upah semua ampu banget Raden. Aku manut karo kowe tegiringe kebon danun jujuk nang negarane Prabu Kresna. Makan. Kadang buta rereanku, jajanku, setelukanku, gulo. Wonten dawuh pangandika Kang Prabu Sudirawati. Patlikur negara jangkep wilangan slawing sun. Jujuk ane negara Drawati. Kanggo srana bedah negara Drawati, Dewi Rorirang bedul banjut gawa kondur. Bakal tak bojo loro kenang aku. Pimpinane dhewek kepengin bojo loro. Buset. Mangkat. Dhuwur sapa? Raden Werkudara. Arep menyang ngendi barisan buta ratu Slawi Negara? Jujuk negara Drawati, bedah negara Drawati, pamrih apa? Dewi Rorirang tek jaluk. Kowe manut dadi jemputane manten Kakung, ngiring sang manten Kakung adiku Janaka nyebut ratimu Gandhen. Oh!
Raden. Ampun. Ampun Raden, kula mboten kiat. Kula mboten kiat. Mungga gajah mangkul godo. Nggih, nderek, nderek mawon, nderek kula nyuwun slametaken. Pamikire biyung tobles tobles tiang estri ajeng palakrama nggih pikirane werna-werna tiang estri ajeng palakrama nggih werna-werna eh wong ayu lho calon ratu Mandaraka sing arep boyong kowe Ayu Broto Joyo Manor Tegawa Kondru Menyang Negara Mandaraka Yen pinuju barudan kowe lenggah jejen nanging sorwin kembang kantil siraku tek tumbang nanang panggonmu kowe karo mijeti aku karo beduli uwanku ya wong ayu. Eh, kowe manut dadi putra mantu negara Mandaraka daub karo calon ratu nang negara Mandaraka nglengser panenggane ramaku Sudarmaku. Mengko jatah warisane adik kuruk Marata tedol go pranti pesta nyong karo kowe yo wong ayu. Poyah-poyah uripe karo aku uli berbulan madu yo wong-wong lanang bulan madu nang pucuk gunung eh ora dadi ora beda karo aku dasblek tur wong sugi anak ratu calon ratu pisan uli berbulan madu aku karo kowe iki wis ora ana sing arep nandingi manut yo kowe tak boyong yen nganti kowe cengkul kulit karo kulitku tak seset kenang aku tak kowe kondo kaya ngono malah membangkitkan birahiku eh Brontojoyo kowe tek larak bojong wani kowe karo aku manut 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 kowe tek boyong manut. Para dedan cebleng elek belis didih condo welat kowe sentiaki sentiaki kowe lo kombobong pot gedene sejembangan sabet no kenang siraku melotak seset pecah kena darani Bandung tengkoraku
getih dileder ngebeki awakku sendaki. Ora bakal manjing ning neraka, ora bakal manjing ning swarga yen aku urung juwing-juwing ragamu nang sejerone perang dunya kaking papan jeneng Baratayuda Jaya Binangkara. Ih, aku arep jomblo, arep jomblo. Ora bojo. Kepareng matur ing abdi dalem kula sowan beto risang manten kakung nggih calon penganten kakung ndoro kula risang Harjuna. Sedaya bebono sampun wonten monggo dipun tuweni keteke ya wisana. Kebone ya wisana. Widadarine ya wisana. Nah nikah lah wonten widodari sing gulune ringane ana dengandenge nikah sae nikah ana sing widadari cilik maning ya sitesi wonten kelopat topat topat Raden Arjuna Raden Arjuna. Doro kula Bathara Kresna kengetan menapa mboten jaman Sudarma Paduka Sang Prabu Basudewa garwanipun saweg ngandheg. Doro kula Pandhu garwanipun nggih saweg ngandheg. Niku sami ikrar janji. Yen mentu besuk tembene anake Basudewa wadon bakal didhawuhake lawan atmajane Prabu Pandhu kosok baline. Yen putrane Pandhu wadon anake Basudewa lanang arep dijodhokake kanthi niraket kekadangan. Ora dulu lawan mundung ing bondo dunya, ora dulu lawan bagus ing pasuryan, ora dulu lawan dhuwuring pangkat. Yumung nganti kang suci pawitane Den angka kaping 3-nipun. Dhawuhipun Sang Arjuna kali Brata Jaya menika kangge sarana angen-angen kula saged kandha benjang tembenipun keturunanipun dipun ajeng-ajeng wonten bumi tanah Jawi. Nika sing ajeng nurunaken wiji sejati saged nentremaken bumi wonten ing tanah Jawi. Bathara trimo di sing jere Janaka teben celase gulune randane dadi garwane dadi rada boyong negara parang rejeng tadhau pala gustiku iki kesede Prabu Pancaka Dewa modar. Thank you.
Adang Buto Sokraton Prarejeng ayo Ontor Jowi Surip kroyok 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 Bodhara Trimondi tek jaluke patine Janaka korek-korek dadamu Kagangku panipuraning pagelaran mugi sedaya pikantuk kanugrahan sareng sedaya wilujeng ingkang putra Ndara kula Antarja sampun kempal kali putra Pandhawa sanes-sanesipun sugeng enjang sugeng pipisan mugi saged pinanggan sanes papan sanes pedal akhir kula billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.